Sugeng dalu. Sugeng dalu. Iya, pripun kabare Cahayu? Inggih sae. Dewi Manuhara nggih. Mboten ndamel Dewi. Oh, namung Manuhara. Inggih. Oh, wingking saking pundi? Wingking sinten? Wingking saking pundi? Wingking? Lho. Maksude Mboten mburi iki saka ngendi artine omahe? Omah. Heeh. Mboten dibeta. Piye to karepmu iku kok marah digawa iki? Lah kula Omahmu ngendi? dalem. Omah. Hah? Alamat. Alamat. Piye to jane iki? Omah. Heeh, omah. Medion. Medion. Nggih, Pak. Sakit stroke. Cokek dengkulmu. Lah yo ditakoni kok ono film nyaur iki Mang Joko. Omahmu ngendi? Alamat to alamat. Alamat ndi? Kula saking Oh, Medion. Medion. Nggih. Medine ayun-ayunan. Napa niku? Medi iki lak sejarah lak Medion lak medine ayun-ayunan. Mboten semerep iki. Oh, ora ngerti. Mboten. Oh, berarti dudu Medion. Lah mbok Ponorogo mahmu. guyangan. Oh. Iya. Wis di bojo urung? Sinten? Petra sik perawan jadi Madeporono. Oh, sik perawan. Alhamdulillah. Ah, ya. Kula nganu bojone Pak Lurah. Lurah sapa? Lah Lurah Kromasan. niku nggih. Wau pun pesen banci. Piye le pesen? Aku nempel dong. Mosok ngono. Aku lho nggih monggo mau padha lanange. Ora-ora nek meteng kok ya. Pak Lurah. Pripun? Ya apik, jogetmu ya apik, gayamu suaramu ya apik. Saestu to. Iya. Mboten ngelem. Heeh, kowe nek golek bojo ki sing tuwa sing ora iso ngalarke apa parikane? Kethek mangan klenteng. Apa kuwi? Wis tuwek ra iso ngalor. Oh. Iya. Oh, ngono ya. Nggih. Wes suwe le dadi sinden. Sinten? Sampean Dereng. pirang tahun? Sampun. Lho piro maksude? Non Lho piye ta kowe iki kok kula lemmu dadi sinden wis suwe? sinden. Heeh. Masa aku sinden. Kowe iki sinden apa-apa kok? Begenggek. Loh, piye ta kowe iki? Dicawoman kok mulek kangel iki piye ta kowe iki? Pripun? Kabare apik ya. Alhamdulillah, Sehat. alhamdulillah apik nget. Apa Menika maksude kowe? apik banget. Oh, pengerti apik banget. Iya. Nggih. Heeh. Pripun jenengan lak nggih pikli ta? Apa kowe? Apik sekali. Iya. Pripun? Bahasamu kok rena-rena ta ya? Lho nggih no, cah gambul kok. Apa kowe? Masa kini. Oh, masa kini Nggih. cagaul kok gampul. Ya pas gaul kuwi terak gambul. Oh, ngono. Nggih. Iya. Pak kok rempong banget. Rempong pripun? ta? Rempong pating serempong tegese iki ribet ngono. Mboten, biasa Ndak aja. ribet le macam kok ora ribet. Mboten. Nungguhe kok kaya angel. Ngepas nih. Ngepas ni apa? Samar nek mlides. Wow. Lah apane sing mlites kuwi? Mengke mawon kula WA. Ku pengen ro wae kok ya. Karepku ki pengen ro jeneng urung tau ro. Wong Pak Lurah wau pun jawel kula lho. Piye le jawel? Ayo foto to ngono. Mboten isin kali buke kula ngoten ta. Oh, ngono. Terus kula diteplok. Aduh, selenep ngono ten kula. Ngono ya. Ngempet kula. Ngempet. Lah, masa- kok parane ning ndi iki? Mengguri. Jenengane mesti ngono lho kok ya. Pak Lurah nuwun sewu kula wau sakjane meneng mawon mendel mawon iku asine ngempet. Nganu senep. Senep peteng. Mosok demek bokong kena sirahku to kok. Lho kok iso ndemo bokong kena sirah ki piye? Lah tak obene mengguri. Oh. Sirah apa kowe? Sirah anak kula meteng soalé. Oh. Nggih, alhamdulillah anak kula prematur. Heeh, ngono. Lahirnya prematur Oh, nggih. terus piye kuwi? Ya, nuwun sewu ra dicacat anak kula. Ra dicacat, ya Allah jan mboten ya kur lambe tok nika lho. Oh, ngono. Mboten gadah rambut, sirane niku gundul-ndul nika. Oh, ngono ya. Alah, gelem metu rambutane niku teng gulu kok. Mosok to? Nggih, jenengan mong to. Piye? Putune jenengan mong. Ya tak mok anu. Nganu ngapunten, Heeh. nganu beksanipun kalih nggih. Kuwi kok Bekson kuwi dagelan dudu Bekson. Lho, mosok dagelan. Oh, dagelan. Dagelan kok elik to. Met, ngene, Met. Anu ngapunten anu Mas. Nyuwun sewu Pak Sun. Niki sing bagus sinten? Sing bagus niki sinten? Nggih niki kula Amarjoni. Sinten lho.
Sinten Mas? Kula Marsuni. Loh, saestu to? Iya. Ya Allah, bagus. Dalamnya pundi? Kula mijil saking Bojonegoro. Alhamdulillah sehat nggih. Alhamdulillah paring Alhamdulillah sehat. injih. Mas, Dalam. Lah tuh kok jenengan tepang riyen ki, Mbak? Halo. Mas, sapa kae? Alah niki winginane sing diserempet damtek nggih niki. Nggih ta? Nggih. Perkenalkan. Apa Mas? Nyapa to? kalih to, Mas? Kowe nyapa petro wong wedok ayu bingung petro bingung. Wedok ya? Wedok iki. Kula wedok. Oh, lah. Nek murep, Mas. Lho, lah nek mlumah. Piye? Lanang. Oh iya ta singon kok. Betul kula wedok. Kula wedok, Mas. Ketiwasan Kakang. Ora apa-apa nak mentem yo doyan lho iki tenan. Berarti nek apik Mas. Dalem. Mungkin siapa to jenenge? Niki Cak Komet. Oh alah, sing dikai puyer ngono kae nek lara ngono kae. Kuwi Komet. Oh. Mosok lali ambek kancane kok. Aku sesuk kok di. Mas Komet. Sing wedok ki yo Sayang. lah iya. Sayang. Wong jane ape tak sayang lho mang jane. Saiki sayang. Wah, gah. Nyapa wegah. Wah, wedok ambune solar tok. Lho. Iki jenenge wong wedok perkasa gelem nyambut gawe, gelem dijak rekoso ngene iki. Oh, iki ta wong wedok perkosa. Lho, perkasa. kok Perkasa. Sudah mulai pegang-pegang ya. Kok gemes mentah. Ah, sering. Apa kuwi? Apa kuwi? Orang urung ya padha ting ting ting. Met kowe gak ngerti ta? Apa? Nyapa anu Mbak Manohara kok di anu apa timbali Pak Lurah wau. Ngapa? Ora anu Pak Lurah seneng karo Mbak Manohara mboten. Sebabe Apa? Niki Mbak Manohara rencana badhe tinggi bibitan jeruk ngono lho. Pak Lurah niki gadah bibit jeruk kathah. Iki Nyek lho Mas kowe. Spesies. Kowe masuk ngenyek aku karo Mas Komet kowe. Lah deng Iki ngenyek. mau sing dikon ning kene iki Mas Komet karo aku lho Mas. Lah nggih. Mas Pak ingkang Pak Lurah ingkang kagungan anu dulur ingkang kagungan kersa. Nggih. Pak Lurah kan nggih teng mriki. Inggih. Wau pun sanjang. Sanjang pripun? Mbak Manohara jenengan trane nggih kalih ing kagungan kersa mboten angsal mantuk. Lah kenging Mas napa? Komet ugi. Lah kenging napa? Lho Mas Komet iki ya ora oleh mulih karo Pak Lurah Mas. Weh, lah kenging napa? Arep dienggo contoh gapura iki lho Mas. ya terus aku merengeh. Iya. Coba nyanyekno. Nyanyi. Nggih, anu Saged tembang nggih. nggih niki teng dalemipun Bapak sinten ta? Bapak Buti. Bapak Buti nggih matur sembah nuwun Bapak Buti. Mugi-mugi sedaya sakeluarga pinaringan sehat, panjang umur murah rezekinipun. Amin. Saged napa to jane niki? Lho, nembang nggih HP niku. Nggih. Piye to Mas? Jane Aku kok jajal swara. lho aku ki dundunan kene lho Mas. Iso tenan. Komplek kan di pasar Munut. Ngawur. Kono lore pasar sapi. Endi? Kok tak dono. Aku blasuk rono gapiak-gapiak kok. Oh nggih, kula badhe nembangki nanti nggih, Iya, bawa kinanti, nggih. heeh. Nggih, tintinganipun Kang Mas. Ayo totoan apa iso pra. Ya wong ayu Rungokno, tetep iso. rungokno, aja omong ae. Suarane wong ayu ki rungokno. Nek nggih ngoten ta Rama. Gegere kaya blabak. Ya ben to kena dienggo biliat. Arep nyuwara ki digoleki di padane Nah, larase to. nggih. Aja nganti kesusu. Nah, rungokno Rama ki lho, senior sing pintere rairan ki lho lho. Golek kesusu karo penak nyuwara ki kan kudu anu to. Nggih. Nggih, laras. Mate dipasne. Dipasne. Larase sak Larase. dinten. Nek iso ki cangkeme dicocokne kalih gong. Nah, Leres. ben nyonyor. Lah cakepane kudu dieling arep nyuwara apa kuwi yang Nggih. penting to. Nggih, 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 nggih. Larase, Penting. larase. Temping pokoknya Mas. Penting kok, penting. temping. Saking pentingnya temping malian. Nak kleru lah aku ki. Ngono. Aku anggere nek Kok lek Bapak ora Manohari. Pas ku nek sliring to, Nduk. Seliring nggih, Oh, mboten penak nek seliring nek miring penak. Ya. Artikulasi harus jelas. Jangan sampai ada yang salah sedikit. Lah. Nah. Nanti bisa fals. Lho, guru Mas jenengan. Loh, saya tuh guru gajah gitu loh. Harus paham. Iya. Vokal. Soale Vokal. kan ngene talane ngono ya iya to. Anu rong tau dimut banci Pak jenengan. Emosi Sabar, batine sabar. emosi. Lah nek wong arep nyanyi lho kok omong ae iki lho. Iya, wong kuwi selingan Oh, iya. bar saya. Selingan ya selingan Mas sing ngono kok. Kene ya. tangannya tak gandeng. Ya coba. Nah, ya ngono lho Mas. Alah, aku ora ngomong apa-apa kok kono ya ngono piye. Malah to? omong. Muni omong. Karyono. Karyono. Manohara kok Karyono. Manohara. Asline sapa le, Met? Karyono. Aku taruh Mas. KTP-mu seblok tak temu. Karyono. Jenenge Jainul lho. Jainul napa niku pun planteran kedua.
Ya, kayak apa suaramu? Ndi kita celuk. Nul, ayo ngopi Nul. Yo. Ini yo perias lho, renek cucuki dhewe. Ancen kemeranggan jane. Aku ndek ini Mas. Iya. Aku ya ndapuk mudin barang. Lah, Oh tenan. Ora enek wong mati Mas. Pak Sun yo takon budal. Lho, kok kon budal piye? Takon budal goleki sing mati. Oh, wong mutin kok golek-golek. Lah ora enek kemasukan belas kok. kin drama sapa? Wong wedok ki watuk ya ngene iki. Nggih. Kaget tenan aku. Asem iki. Ki ape ngagetno bayi turu Ki nek kira. banyu elek-elekan Mas. Banyu aki, Som. Aja, Mas enten pertalit. Niki lho garing gerang. Makene aku nyuwun mimike sik. Nah, ngombe ki ya ngene iki kesehatan, ora susu ki ning moto elek. Lho, susu ki apik 4 zat 5 samudra samar apa 5 sempurna tambah susu. Susu kuwi ning moto elek kok apik piye to? Lho itu untuk vitamin untuk kesehatan tubuh kok apik piye? Meteng-metengi. Kok iso metengi? Lah susu ki ning ndi to nggone Mas? Ning ndi? Susu ki nggone ning dodo nek ning moto ora ya mlaku bingung kok. Lho. Sekle to kuwi apa susu? Lah apa kuwi? Susu iki. Endi? Lah iki lho nyah lho, ora percaya deloken lho. Ah iki lho Susu Romasri. iki. Bapak-bapak. Iya ta? Ayo sambutan. Ayo, Bapak-bapak. sambutan. Sik, Nah. aku tau ndelok tahun 2000 Satria Baja Hitam. Kowe urung malih iki. ICRX. Piye? Berubah. Met. Ambune pusing, Met. Ora apa-apa. Wong ora tau Piye? sing asli ya Kiki Eh, ndah. susu ki ning moto elek, Papi. Elek, Mas elek. Lah iya. Lo kapok tenan iki. Aku kok mbocok, Mas. Saya sebagai Kowe nyeluk Mas. Pakde, Pakde, maaf Pakde. Ya, Pak D Karyono. Pakde, susumu kecut. Ora kena dibuka, ben ngono sampe teko omah. Mati ya ki. Ben tak tali rapet kuwi ngguri ben. Carane nyoblok gampang. Saya toki rong jam lo katarak lo mataku ki. Ora gulum ganti langsung kan hilang. Lah ganti gulu apa? Gulu banyak. Lah. Ngono kan kaya masker. Nuwun sewu Pak Dokter badhe ngoperasi penyakit niku to. Ya ini karena kena penyakit cacing. Mana? Saya blekrek. Ayo sini. Iki gunane ra ngono. Lah gunane piye? Aja dipedhot. Aja dipedhot. Ternyata yo boeman. Ngene lho Mas. Ya. Ki dagelan mbok piye siksa to? kadek Mas. Nyapa to Mas? Ambune berangus tenan ya. Nyapa. Oh, Deji. Anu. J. Sik. Aku tak nyanyi ya Mas. Aja diganggu ya. Ganggu. Ya dibasakne. Tak kono Nek dibuktekno. ape tanggapan ning pabrik. Nggih. Pabrik napa Pak niku? Pabrik pelek. Oh, Anu badhe diseleb teng pabrik. Iya, Bang. Nggih. Sing apik. Aku sampeyan arek rabi engko mara ya. Wi. Ya. Yo leh lanang. Ya iya, banci ki rabine ning KUD kok. lho. Adi Iso iki lho. nggon Lah nek wedok teng pundi? Kawah. Ning ndi? Kawah. Nah iya nek banci ki ning KUD. Kok iso kaudi. Engko diseleb. didadekno tepung terigu. Entang kloro. Apik suarane kok radio kok ayu nih. Wedok ki suarane penak ngene. Iya ya kowe ndang neliti swara aku tak madakno karo wong-wong kuwi nganggo Quran. Seliramu rawo Suarane senrek. Aku timbang aku kaca 50 timbang ning komplek kalau wani. Lambe. lambe aku mbok padane genggek apa piye? Lah ning kono enek resiko. Iki ngenyek lho Mas karo aku ngono kuwi, termasuk ngono kuwi ngenyek karo aku lho Mas. Atiku lara Mas, pokoknya atiku lara. Hoi, ati ki kene napa jegur ning kene ki nyapa? Saking larane Mas. Ki nek ki wis gak resiko to, Jrong. Hei, Mas, mbok kapane? Kok iso mbok bakar Mas. piye to? Iki sandang badok. Sandang Pangan. pangan, sandang badok ki piye to? Pangan ki biasa ki badok kok Mas. Ya Cek apa ngono kene. mentolo dia di tas neh. Mbok njaluk Pak Budi ki bakul tas. Bos, aku mau diwae sak Mas. Kok nyumpeli sak mumpuh jawane. Ninaneno. Kaya manuk opo? Jabat bingung
apa? Lah iso malah ngono ki piye? Kuncine ning sikil. Masa? Sikil anggar dibenggang malah lanang dadak tak kandhane. Tenan po ora. Wah, ngerangan terus Mas. bukti. Mas, Kenapa, Mbak? sekerenge iki nggon sikil lho, Mas. Oh, sekakele Ya sepurane mbake. Balikno, Mat. Tak cek ngono tok. Kang ba oh Api lho nggo dolanan. Mas, ayo padha lanange gelut ya Mas, yo. Enek wong nyanyi rusoye rong tau dimiki banci apa piye Mas? Dereng. Iki lho wis paning ngene kok. Ayo. Aja. Aja. Sudu. Hoiso. wah Hoiso. Oh. Serasa nembang gelut. Mas, sik Sim. Ana Aku tau tak koyo ning ngono Mas. Napa? Suwenep Mas. Lah Aku tau dandul Ijane sak tembo ngono to kok. lah aku kan wanita spesial kok ya. Spesial enggak pakai telur. Iya dong, pakai dong. Telur opo? Telur boyo. Kok nyatek wong. Teko ndi ya mau? Teko ngleran. Nah. ndak pilih Aku dirubung laler ya. Ancen bathang sampean kok. Maksudnya iki bathang. Ngene iki ya saking wangine kok ya. Nggih, sampean ki wangi wis ayu putih resik. Makasih. Utange akeh. Oh, wedeki utang ngono lho, ninggal sarung. Akhirat. Hera Ya, dadekne ya, Pak. Isik. ya Allah Iya. ya